Wanawasa tumurning jurang tebes kang ripandel pepondhotan tinuleben jalen cacing wauta sang apake tindak nyosang saya gregut ketang tur gameng awan pringga bebaya ing margi sang kusuma dadi laju tindakira gara-gara apa to kang dadi petandhane kang guru-guru sejati mungkin ari ngurmati wijara pasangya para panakawan nenggih sang Kelurah Semar Badrana ya Kelurah Nalagaring Kelurah Petruk Kantong Bolong sumawon Kelurah Dubleh ingkang sami gegojekan wonten madaning Ara-ramba Candraning sang Kelurah Petruk tetembangan Surab Saraya wangine mustaka Ora niat gending ki ora sah gending kowe kira. Sik mataku isih klilipen biajiger. Aku mripatmu kekamban kok. Tenan iki klilipen tenan iki sumpah. Ho, ayo sesuk neh ki kacamatane dienggo. Aku genti klilipen kacamata. Ayo bener karo matane amba matane kok. Lah jan iki alhamdulillah reng. Dipirsani wong 5. Ya ora ya akeh ya terus sing nonton ki bane. Ya kuwi pancen mapane ning kene iki dadi ya nuwun sewu ya biasa padha apa Riko arep mlebu. Lah ya ora apa-apa. Kuwi pancen iki justru dadi tantangan kanggo awake dhewe, Gong. Heeh. Aja ngasih awake dhewe semangat
le nyambut gawe ki ming mergo ditonton wong akeh. Ning kala mangsane ya pancen sing nonton kuwi sing awake dhewe ngerti penonton ming sithik. Kandhane iya, kuwi malah dadi pamecut kanggo awake dhewe arep ibarat ora ana sing nonton kuwi kudu serius le nyambut gawe. Heeh, saperti sing mirsani saka njaba. Ya, saka njaba Pak anu kene maksude. Saka njaba wilayah iki panggung iki. Ya, karo mirsani saperti ya sing ning streaming ya akeh. Akeh, aku yakin akeh. Heeh. Aja ngasih mengko awake dhewe ngertine ning lokasi penontone ora pati akeh terus le nyambut gawe le mayang sak-sake kok terus dikomplain aja ngasih. Ora iya, heeh. Ya pancen ngono kuwi, pancen saben daerah kuwi beda-beda ya, Truk ya. Iya, ya. Sowane ngendi iki, Truk? Iki sowane ngendi awake dhewe? Mbuh aku ya ora ngira kok iso tekan kene iki reng. Tak wacane, aku awake dhewe sak kanca saka Gunung Kidul iki bengi iki ditimbali dalam rangka pesta rakyat persembahan dari Istana Presiden Yogyakarta dalam memperingati hari ulang tahun Republik Indonesia yang ke-81. Weh, ngono. Ngaturke kula nuwun sartane awake dhewe ngaturaken panuwun awit sampun kepareng kula sak kanca ning atase ming Petruk Sorpring kok iso tekan Istana Presiden Yogyakarta menika alhamdulillah sangat menika dados berkah tumrap Petruk sak kanca ya reng ya. Amin. Iya. Wah jan iki wigati kanggo awake dhewe, berkah kanggone awake dhewe. Aku ora ngira iso tekan kene. Ha iya. Mongko iki mengkari kurang 5 dina le awake dhewe apa ditelepon kuwi tanggal 17 selo ora Dik Bagong. Alhamdulillah selo. Kuwi mengkari kurang 5 dina anu gak ya hari-hane saiki kuwi. Iya. Delale selo alhamdulillah. Kanca-kanca ya siaga ing dadi sawe going diri. Heeh. Ya mengemane ibarate awake dhewe nyambut gawe iki mengko ora tekan Padang reng. Weh. Gimana itu? Ayo piye maksimal tekan jam 12 ya wis. Matur niki awake dhewe ngene. Piye? Mbok menawa kanggo awake dhewe abot, kanggomu abot terus. Lah ngopo? Iki wis pirang-pirang taun ora dianake wayangan lho ning Istana Negara iki. Weh, Agi iki meneh. Biyen ya pancen tau wayangan, ning agek saiki dimulai meneh, dicoba meneh iki neter ketrimane nguripe awake dhewe. Iya, heeh, gek do keplokno dhewe. Iya, matur nuwun banget, alhamdulillah. Ki ya piye-piye najan kepiye wae ya diarani suasana duka ning ya intine ngaturke bela sungkawa ki mendelalah Pak Moko wis kepareng ndereke awake dhewe meneh. Iya, jan isih ora nyono ora nglegiwa aku dhewe, Gong. Iya ya sapa sing graita ta, Tru? Iya. Aku nek ngrembug iki ora iso omong aku bisu blangkemen cangkepku ki. Iya. Ya mergo ya piye to? Wis. Anane iki gur piye karo piye yo karo yo. Iya, ora apa-apa lah. Iya, ilakane. Iya. Dongane kanggo almarhum Mbak Yoga. Iya. Lepas parane jembar kubure diakuwa pangerane. Amin. Tinampa ngersane Gusti mapan ning alam kelanggengan manjing kasuwargan jati ya Reng. Amin. Heeh, Pak. Panjenengane iki beliau orang baik. Iya. Dedikasi ning awake dhewe luar biasa. Urung iso males apa-apa isane ya mung ndongake. Iya. Heeh. Iya. Ki nuansa kemerdekaan, Gong. Heeh. HUT RI. Iya, HUT RI. Sing kepira? Ke-81. 81. Ngarep merdeke ora? Wah. 8 ki tegese apa? 1 ki tegese apa? 8 ki infinity. Wah. Infinity ya tak terbatas. Oh ya. Angkane mlungker ngene to, iya. Kuwi nyambung tidak terbatas. Ya. Tegese siji sing digayuh wong sak negara ki kejaba katentreman ora ana. Tegese
sing digaya kuwi ketentraman dan kerukunan yang tidak terbatas yang dirasakan oleh warga negara Kesatuan Republik Indonesia. Iya. Nek ora uteke wong pekok ngene iki angel. Wah, anggepmu lah. Aku ki mau dadakan kok ya mikir. Oh, iya. Wis matur nuwun ya. Merdeka, merdeka, merdeka. Merdeka. Heeh. Tembang-tembang apa 45 diaturke. Heeh, sing nuansa modern. Iya. Heeh. Ki sinden komplit gawa kabeh. Iya, Ji loro Patmo 67. Iya. Pokoke Mbak Yoga tetep melu awake dhewe ning ati ora iso ilang. Iya. Heeh. Ki sapa sing cerak dalang kuwi sapa? Kuwi lho, sapa kowe? Ha. Ayo dikenalke kok. Rumangsaku sing gawe pong ki lungguhe ora ning kono lho mau kowe. Mangsaku ning kono kok pindah. Ora. Hah, gasang kaya wong delik-delikan. Gasang lah. Rideh. Heeh. Rideh iki basa Gunung Kidul kana tak gawa. Oh iya. Heeh. Wah. Ya kowe saingane karo si dower penyaron kuwi Mas Maja. Mau kuwi sing gawake tase. Tase sapa? Tase sing iki. Lah sing ngarani Mas Juwang ki ya sapa? Aku muni dower iki Mas Aji ora kok. Oh, kegeden rumangsa. Ya tembang-tembang kemerdekaan diaturke sik gong saka lancaran 45 17 Agustus dan seterusnya diaturke mengko lagi awake dhewe tetembangan gojekan karo para waranggana. Oke. Ya. Ki Truk. Iya. Wajan bengi iki aku jan awakku bergas tenan. Nah, blang apa? Pengendangnya energik. Iya. Wah, apik ora kowe aja maido lho kowe. Iya, kuwi dosen, kowe iki manjang karo sisan mata kuliah saiki iki. Oh. Pendadaran ngerti ora? Iya. Kowe njaluk bimbingan skripsi. Sisan kok. Iya. Ngendangi soran iso tak jelah. Awek tenan, awek. Ya. Lancaran 45 lajeng dipun medley dirantam tembang-tembang kemerdekaan. Monggo, Cok. kanca-kanca kompak kabeh. Iya, ya aku njaluk sing Pak Pardi aja ngasih kleru artikulasine. Iya, Pak Pardi. Rambate rada ayu.
Rambate rada ayu tidak berjumpa dengan kau. Sekarang telah menjadi lautan hati, mari rambut kembali. Sing keri dhewe marake aku anu apa sembelit. Ayo iki lagu sing lagu wajib sing arang metu kok ya Gong. Aduh, karang saiki iki ya nuwun sewu. Ayo to dijak bareng-bareng kabeh kowe jiwa nasionalisme iki ditumbuhke meneh. Ya, piye wae kahanane, piye wae keadaane iki ayo to cinta terhadap tanah air. Oh ya bener. Heeh, awake dhewe piye-piye iki lahir nang bumi Indonesia, mula aja ngasih nglaleke bumi. Tak geti awake dhewe. Wah, tumben kok adikku dobleh kok meletik banget uteke. Wah. Orang aku bar nyolong reke sing nyelentem kok. Wah. Ngarang jan kuwi bejo tenan kok ya. Semar ta? Heeh. Gumen ya. Aku selar pengen kenalan karo sing iya. Mau rekane arep nang transit lanang ya. Terus dipethuki Mas Catur, Mbak ngapunten transite sing putri mriko no. Piye to Mas aku? Tak paido. Heeh. Sugeng dalu, Mbak. Mbak, sugeng dalu, Mbak. Sinten sugeng dalu, Mbak? Nggih, sugeng dalu Pak Dalang. Pak meneh. Pak meneh. Anggere ning apa Sinden Agiwano munine Pak. Kasih kan Apa ra iku itu wae to, Mbak? dewasa. Mas ngono wae. Nek Mas ki tembunge ngaten nggih, Mbak.
Mas menika tembunge saged dijlentrehke, diwerdekke Dimas, saged Kang Mas. Mas ngoten mawon. Nggih. Sugeng dalu Mas dalan. Sugeng dalu, Mbak. Wah, jan kowe yaile gandes luwes. Ngembes mboten niku. Oh ya tok genahke. Nek sing kono kae gandes luwes ngembes. Oh iya. Tegese ngembes ki kapinterane iki nganti luber tekan kanca-kanca lho, Truk. Oh, duk cengelmu. Ya. Nuwun mapunten nderek tepang Gladiwano. Paring asma sinten, Mbak? Nggih, nderek pitepangan kula Andin. Mbak Andin. Nggih. Wah, iki Mbak, jenengan garwane Al Jimbaran. Senes. Oh, senes ta. Oh, alah. Iya, Mbak Andin genteni Ainun. Iya. Wajan iki anselaras ki sindane bintang film kabeh. Iya. Andin, Ainun. Lah iya. Mbak Andin. Oh, Yanti ki sing biyen ini apa? Sendok cangkul ngono kae nek Mbak. Mbak Andin, senes titianipun Iwang Pikulun Bathara Guru to, Mbak? Senes. Alhamdulillah. Nggih, pidalem wonten pundi, Mbak? Nggih, kula saking Purwodadi, Mas. Purwodadi pundi? Purwodadi Toroh Grobogan. Woi, luar biasa. Tebih, Mbak. Kula kinten nek Purwodadi tepus, nah. Senes. Nah, nggih matur nuwun nyengguyung menika tim menapa? Tim Karawitan Pasiran menika. Nyeng tim Herek menika. Matur sembah nuwun sanget, Mbak. Mugi-mugi panjenengan boten kapok nderekke lan kanca-kanca ugi sami rena ing penggalih awit panjenengan lenggah wonten mriku. Waduh, matur sembah. Nderek belajar nggih, Mas. Wah, sedaya niku belajar. Belajare kalih ingkang ngendang menika. Nah, menika sinambi mangke matkul. Ngapunten, Mbak. Status ingkang kedah kula tajihaken menika supados. Nggih, statusipun tasih mahasiswa. Mahasiswa. Nggih. Lajeng berarti nggih, Mbak. Pripun? Lajeng, ngapunten. Nggih, no. Kula apa anane takon lajeng. Nggih, mboten napa-napa nggih. Nggih. Semester pinten, Mbak? Semester 6. Oh, nggih pun meh lulus. Aja nganti semester 20 nggih, Mbak. Engko ndak dadi leluhur kampus sampean, nggih. Nggih, ampun. Nggih. Wah, luar biasa. Pun KKN dereng, Mbak. Mboten, kula mboten KKN. Oh, mboten ngangge KKN. Mboten, kula konversi, Mas. Oh, alah. Konversi to. Sing anu kae, Mbak. Dodol klambi kae, Mbak. Mboten. Oh, mboten. Konversi niku gantos kegiatan napa ngoten. Oh, alah. Oh, nggih. Mbok apa, Mbak? Adong. Sirku nek KKN ki tak kon anu lho, Mbak. Jenengan nyuwun nang pihak kampus KKN nang dusun Jeruk Legi nang omahku kono. Ngono. Dadi jenengan ajeng ngrencangi. Wah lho, tak sediani tempat. Sak rombongane sampean KKN kowe. Wah, kowe ki aja tumbak cucukan to, Dek, kowe. Nek ngene ku. Nek mangan tenggen kula kudu duga-duga. Iya. Lah napa? Non? Lah napa? Kahanan kaya ngene kaya Mbak. Iya, Mbak. Mbak asmane Mbak Andin. Mbak Andin. Heeh. Komplite Andin sinten to, Mbak? Andina Fernita Aryani. Mbak Andina Fernita Aryani. Wah. Nama yang sangat bagus sekali. Nah. Andini nggih, Mbak? Andina okay. Fernita Aryani. Aryani Triat Mojo. Waduh, sinten niku? Niku. Enggak ngastot saya itu. Malah resik terus Mbak nek karo kae Mbak njenengan. Lendut kuwi iso membersihkan sel kuman-kuman sing tersembunyi. Matur nuwun Mbak Andina. Nggih. Sampun nyengkuyung kula sak kanca. Wah jan. Hah? Eneng napa lho, Tru? Ya, saka Pak Demo Pondok Gede. Oh iya, Pondok Gede.
sing dienggo lagu Bang Iwan Fals. Heeh. Pondok Gede. Kae Pak Diratno. Wah, wis WA ngersake tembange. Apa? Ela-elo sing minangkane Mbak Niken. Wah, apik. Heeh. Kon ngadeg. Oh iya. Sapa Mbak Niken? Oh iya. Nek Mbak Andina urung tok aturi ngadeg. Kok sik wong bar pitepangan kok men ambekan sik, men leren sik. Oh iya. Kok ndak carane jedane iki wong bar di ibarate konsumsi wiyaga. Iki men nganggo leren. Oh iya. Karo men nyiapke materi. Ya. Mbak Niken. Heeh, diaturi ngadeg. Oh iya, sepote apa? Garuda Pancasila aku lapandhotomu patriot proklamasi setia berkorban untukmu Pancasila dasar negara agak adil makmur sentosa ribet tidak satu ayo maju Selamat malam Mbak Niken. Selamat malam Mas Petro. Wah, dandananmu Mbak, dandananmu. Pripun? Mompior Mbak. Nggih. Ndelalah kena lampu kaya kodhok disuluh. Remang-remang nggih niki. Ora kok remang-remang, pancen konsep teater iki kaya ngene iki. Oh, ngaten. Iki panggungnya megah lho Mbak iki. Luar biasa nggih. Sindene ketok suci kabeh putih bersih. Oh iya. Tur ndelalah nganggo videotron ora. Ndi? Kae videotron kae. Kae gedhi kae. Iki jenengan disiarke ning kono, dadi jenengan disyuting ki jerawate ketok oke ning. Endi jerawat ki? Lah ya nggon kono kuwi. Ki itu jerawat. Lah apa? Kutil. Aja atos-atos ngendi kamu. Ki aksesoris lho Mang. Oh, aksesoris nek ngono iso ditetel kowe. Iso disilih-silihke. Isih jerawatan ki tandane isih normal. Oh lah nggih. Isih aktif. Iya, isih duwe hormon. Iya. Anu to Mbak, sehat to Mbak? Alhamdulillah. Waras to Mbak? Waras. Nah, mergo tanpa guna nek awake sehat ning pikirane ora waras. Bener. Leres nggih. Wong ora waras ki titene gampang. Piye? Titene pripun? Omong dhewe disauri dhewe. Oh iya. Wong ora waras kuwi. Weh kok aku to kuwi malang. Wong Ora waras ki omong dhewe, takon dhewe, disauri dhewe, omong-omongan dhewe. Ana to. Dalange berarti. Oh ya, aku waras kok aku. Lah ngomong dhewe sauri dhewe lho. Lah nek dalang ora ngono ki terus piye ora? Takon. Berarti ora waras kan kuwi ciri-cirine wong ora waras. Ora waras kok ya kowe tak bayare kok ganyik kowe ora. Aku dite wong ora waras ya ora apa-apa kok. Lah ya mula kuwi. Lah nek aku ora waras, sing nimbali nang kene iki bijaksana nek ngono. Nggih kok nggih. Iya. Nimbali wong ora waras. Bener. Diklumpukke lho. Dadi semene mbane iki ora waras kabeh. Omong sing apik-apik tapuki sisan. Nggih, niki sehat sedaya, waras sedaya. Waras sedaya. Iki pancen dalang ki penggaweane kudu omong-omongan dhewe. Iya, bener. Beda karo wong ora waras berarti kan? Oh lah iya. Lah kae wong ora waras ning pinggir dalan kae iki omong-omongan dhewe ning kae kudu dalang ora mayang to ora ngono. Oh, tak kira nek wis ana ciri-cirine. Oh, ora mesti. Kene urung turut dalan. Oh, wah, kowe iki kok ora. Nah, bener kuwi nek kuwi bener. Dadi empan papane kuwi ana dhewe-dhewe. Lho iya. Nembang, Mbak. Nggih, wonten dawuh menika pamundutan saking pundi wau? Pak Diratno. Pak Diratno. Kae ngefan karo jenengan. Terima kasih Pak Diratno. Seneng banget YouTube iki isine jenengan, Pak. Aduh. Berarti sok nonton video niku lho. Iya. Nang galeri tersimpan rapi kok. Nanggon folder privasi. Ya tinggal napa niku? Engko peden-peden tikus. Nek monggo. Tembangipun elo-elo nggih. Elo. Iya, mangga.
Terima kasih. Sampun nggih. Ya gur ngono kuwi, Mbak. Endingnya memuaskan. Karang sing Jaipong ki kemetolen nyawang. Napa? Sing Jaipong ki lho. Kemetolen iki lho. Kemetolen ki apa ya? Kegut. Nah, dadi Oh, caper. Dadi nganti atur-atur suwuk ki lali niku ora apa-apa. Kuwi garap. Jenenge we lendut. Lah iya. Isine lendut. Heeh. Sampun Pak Ratno. Nggih, Pak. Kae kamerane ning ngono. Pak Diratno, sampun nggih. Nggih kamerane ning kene. Tinggal transfer. Kamerane ning kene. Iya, transfer ora sah wong karo iki Pak Deku dhewe dadi nek nyuwun lagu apa-apa kuwi ora sah dadak transfer. Justru Pak Dewi kudune akeh. Ya heeh, pancen ning le transfer ki ora seketika pas nyuwun lagu ora ning nek bodho ngono kok jan ngejo diitung iki ninggal katresnan dek tanggal kae iki ela-elo dek tanggal kae iki rengu tanggal kae klumpuke dadi siji mula aku kae terus iso tuku gal palung bajaringan ya mergo matur nuwun Mbak Negan kowe pengusaha sukses lho Truk lah iya sukses tenan kowe iya CEO kowe Mbak Negan heeh CEO kebaya larange ra umum kebayake iya sak isine kok ya tegese sak isine kan nek kebayakan nek kuwi delok ana manik-manike ana bros kamisol angkin jarik lan sak panunggalane slendang heeh lho piye ta lho nyawang kok
Lah aku nek kowe do rembukan kaya aku ki nyimak oh kae jenenge iki. Oh. Heeh. Yo Mbak Andin yo. Heeh. Aku selak anu lendute selak kecemplungan watu ae. Iya. Lendute selak dadi lemah kok. Heeh. Ya. Mbak Andin, sepote apa, Gong? Apike, Gong? Sepote slendro Mas, slendro. Heeh. Sama. Mbok yo mesem. Mbok yo duyu sesake kae opo. Kecewamu ada kae jadi aja aja nang sajuwa nanti aku protanse ae jadi Sugeng dalu Mbak Andin. Sugeng dalu Mas Mbak. Dalan. Wah iya. Wah, Mbak Andin, ampun grogi disawang lendut, Mbak. Pripun? Ampun grogi disawang lendut. Sing Lendut niku? Sing jaipang nika. Oh, Mas lendut. mboten Pak, mboten grogi. Kayak orang iso ngopo-ngopo karang meng lendut ki nek lendut ki sipate lendut ki meng blidru. Aneng perkara apa-apa meng ridah. Kenalan nggih Mbak kalih kanca-kanca niki Ansor Laras. Ya. Nderek belajar nggih, Pak D. Salim karo sik nyonton. Pripun? Salim kalih. Niku asmane Pak Semar Ginastel. Pak Semar Ginastel. Pak Ginastel. Pak Nderek Ginastel. belajar nggih Pak Ginastel. Ketuane niku. Oh, nggih. Nggih, niku ketuane. Nggih, kepala sukune nggih niku. Mangke ampun didukani nggih Pak nek lepat. Weh, kuwi nek ki gampang muring, Mbak. Napa nggih? Pak Semar kuwi gampang, ning muringe alus banget. Oh, Muringe alus nggih. banget. Muringe ngene iki lho. Ngono kuwi lho muringe. Lembut. Kuwi bare entuk dur pres wedhus jan wis. Mula sengguh ra kira-kira lelingguh. Nah, jan. Nembang, Mbak. Nggih. Ben apa apal karo tabuhane kanca-kanca menika kula sukani ingkang sekeca kemawon ninggal katresnan nggih. Oh, nggih. Heeh. Nyuwun tintingan kalih Mas Indra menika asmanipun Mas Indra menika. Alah. Penggenter le murah senyum jan. Alah. Terang ngono Ndra. Mas Indra. Oh ya Mbak disapa lewat kamera Oh, nggih. para Niki, penonton yang ada di titik nol karena tidak bisa masuk ke sini mersani lewat Videotron ya. Selamat malam Bapak-bapak yang Bapak, ada Ibu. di mana saja. Oh isih mersani ora ming Piyai Yojo, Nggih. Piyai Monco akeh banget. Aku mau sore nonton upacara penurunan bendera ning kono kuwi Piyai Monco Australia, Eropa, Prancis, Rusia, Masya Allah. lumpuk tadi Cina, Jepang lumpuk tadi. Alah. Internasional nggih. Heeh. Mula terus aku kelilipen iki mau aku kagak. Mau ana siji sing tak incer malah kelangan lacak ya aku. Alah. Ninggal katresnan nggih Mbak nggih. Nggih. Nah, nyuwun kalih Mas Lendrut. Mas Lendrut dipun bukani Mas. Ngono Mbak, coba. Kula nyuwun tintinganipun mawon kok. Dindingane sinten? Kula nyuwun Mas Indra mawon. Oh, Mas Indra. Syukurin lu, nggak dipilih lu. Lah sing bukane iki jaipong ya, Mbak, malah kemestik jaiponge. Piye to? Alah. Ayo, Mbak.
sikil bisa kuwo sing numpak ndarape sing irik para matri salaman riyen panjenengan sukses anggenipun nembangaken ning atase nembe sepisanan wanuh kalian kanca-kanca nanging wis iso templek ya aja ya nah jangan lah nyedrakake wah lho wala kok padha nganggo topeng karo ora nek bedane. Sapa? Aku Mas Lendut kowe. Ah,
Cenok kok kowe. Iya. Heeh, Mbak Yanti kon ngadeg, Gom. Wah, heeh, karo Mbak Via. Loro dadake siji to? Heeh. Ora padu, ora anu. Bojone ra muring ora, santai wae. Aku kapan kali liwat kepil ngarep omah kok nek motor Vario putih peleke oren. Sapa? Mbah. Alah jan. Iya. Iki videone. Ana aku. Ana wong Thailand persis jenenge. Ana aku ning kono kok. Ana. Wah, berarti viral aku. Ning lanang. Lho. Ki ana anu, salam Saking sinten? saking Denmul. Ah. Nyimak saking Griya. Matur nuwun Denmul. Ya, sehat selalu. Sunes Gusmul, sunes. Mbak Via, selamat malam. Iya, selamat malam. Sopo sing tok selamat malami sapa? Mas Dela. Nah, ngono to sing jangkep. Nah. Alah janis. Sehat to Mbak Via? Sehat. Mau aku liwat ngarep omahmu kok inepan ki nyandi to. Aku bobo no bobok siang. Alah. Wis wayahe mangkat nyambut gawe ya mesa turu ki. Lumayan lho sak lem sedelet. Sales dhewe. Sak menit yo. Iya. Lah, Mbak Yanti mau lho tertib le mangkat. Lah nggih nek kula ki kapan to ta ora tertib. Ya Lah mong aku ki yo tertib. lah iya lah ning alah Jan. Aku ki bisa tekan aku ki wis kathah lho ning pom. Apa? Iya. Ngopo? Dodol kacang ngono. Tetek yo apa tawake. Iya. Nembang, Mbak. Nggih Ini napa? berkah nggon jenengan wong loro lho. Mbak Yanti ki arang-arang mangkat. Ning nek mangkat pancen tertib. Nggih. Ngepul neng kene jam semene ya tekan kene. Lah tertib kula ki. Ini ya kurpe arang-arang. Lah. Delalah kok iki pinuju mangkat mapan to ning Istana Kepresidenan Ngayog Jakarta iki bejo tumrap panjenengan. Bejo nggih. Ngalap berkah ana ing Istana Kepresidenan Yogyakarta. Insyaallah sak pungkure saka kene awake dhewe sansaya berkah. Amin ya rabbal alamin. Alah janis. Tulung Pak Ipung kuwi anu kepiye? Napa to, Pak? Napa sik mboten benak? Ora mboten benak ki apa? Maksudnya ki apa ya nek nggonku nek ora benak ki ora pas ngono. Ora pas, ora Dadi pas. kok tak pasne ngono lho maksudnya. Ridah. Tembange anu Mbak, sik tak golekane. Iki mau ana request kok yo an. Saka anu kono, dulur sik metro. Thailand. Udu. Oh. Brunei Darussalam. Mau wis WA aku. Transfer $1 mau wis. Alhamdulillah ya Allah, akhirnya Iso dijolke to nek $1 ki piro? Iso ya. Oke to. 18.000. Alhamdulillah ya Allah. Lotong wis mondhak kok saiki dolar. Ya, iki tembange sing disuwun podang kuning dan gubuk asmara menika. Nggih. Dibawani sithik arep saka Sinten podang. sing nyuwun? Saka Brunei Darussalam. Tenan ora? Pak Mr. Tuan Fredinson. Tuan Fredinson ki sing biyen nggotong omah nganggo balon akeh. Heeh, nggon film. Balon, film up. Film up. Up yo, ora iso basa Inggris. Dalang endi? Loh, kowe mau ora ngerti aku mau perang nganggo basa Inggris mau. Kene mah wis nganggo bahasa Inggris lho. Lah kene kok up yo up. Lah tulisane up. Ridah. Lulus ora biyen ki? Lulus. Wah iki kok. Bawane arep podang kuning apa arep gubuk asmara? Lah manut, lah niki dua langsung. Lah ya engko dimedre. Oh, iya. Nggih. Ngeyel tak tumpake engkel tenan. Aku ki takon ora ngeyel. Iya. Kayak itu. Alah. Ayo, Fit. Apa masih tani, Mas? Nyingkar-nyingkur apa najan wujude mung peksi. Nadyan nyingkur ya. Nadyan ya peksi. Enggak. Pingsut saya pamen ra gelet. Wes aku ki nak Aku iki ngalahan ngomong iki, aku kari ra apa-apa, sak penting kok bagei. Nesu, moh maem. Nah, kayak ora to? Wis do tuwa pikirane sing sareh. Ya sare, aku kan baik hati, arep aku sik kopiase ngono lho nek bareng lak yo Eli. Gembrecek. Yo.
nadyan wujud temong paksi alah Mbak Yanti ngene iki Mbak Dalam. suara ketemu ki Once salim riyen nggih. awake kok saya lemu Lah super kok. aduh Cocok. kok nek terus diwestani sinden kulkas 4 pintu piye Hah? Yo ora to, kulkas tanpa pintu. nah lho nek pintu ki iso dibuka ngono Lah ya iya, gek iki nek pintune. dadi ora iso dibuka Ora iso, mesti segel. Astagfirullahaladzim kesusu nopo Agawe taline alhamdulillah Kepripun mundak ora? Mundak alas apa mundak? jangan alah suwe ra ketemu ki Jan Lah, oh lah aku yo kangen lho, Ya, wis sesasi lho ora tau ketemu. Alah. Rasa pelukan ning kene. Ora yo kur jarak jauh ngene iki. simbolis Ora oleh nek tenanan ora oleh. wes suwe nggon kowe mau rak wis to Mbak Via Iya. saiki alus manis turna ati Pancen. alus manis nang asam ya monggo Mbak Yanti ya ampun sanalah lah Aja dialem aku kok ndak meletre. elek men suaramu ti kono Lah iya ngono kuwi lho. iya. Lak yo gek mletho. Aku nek ora mletho ki ora ciri khas jenenge iki. wasu Wasu enggon Saplok aku sekolah terus ki yo ngene iki lho. alah Yen ki sok bolos aku. apa kowe lulus SMP terus manak Kuwi jenenge iki anu manak produktif lho. produktif apa Manak ki hewan lho. Lah apa? Jenenge kesuburan. Nai. Nai ke kucing. Melahirkan. Melahirkan. aja lara ati ya Mbak ya Aku atiku tak tinggal ngomah nek wayangan. Bener. Lara ati mosok kowe dilokke manak. Lah aku ki wis randhe ati kok lara ati. alah nesu moh maem Mohon maaf aku nek ora didulang. Ayo. Dulang aku. Didulang. di maem goleki si podang jenah mangga Mbak iba bunga ya tiku nyanding bisa ya nyandeng bisa saiki ketoke wayang TBG ta iki Wayang TB digowo kok tekan kono. Ayo. Nek kira-kira tenan ki mbok aja disiarke. Iki di streaming lho iki. oh tuh iki toke
Brontosaurus. Oh. Aman. Niki berarti podang kuning riyen, Nggih. Iya, podang kuning dulu. Ya. Lajeng nanti Oh, Buk Asmara. Ya Allah apike aku ya nek alus ngene iki. wong semene ora enek sing alam dhewe. Ayo mumpung ning istana kepresidenan Jakarta iki mbok sing rada kan aku iki. Ning kene lho. Mergo ning kene iki. Jajal ning kon liyane to. Aku nek ra ning kene mesti mredo. Mune alus kok gembredek bar-bar. Pamiwiti gatining carita ing ratripu niki. Ya. Allah. Podang gering, Mbak, mangga. Iso awan ning omah wis ora kasan. Luyuran anggolek sing tak sayang. Mubeng miberangku golek ora terasa. Iso awan nganti wangi. Tayuman. Buta cakel matakel ngemot sikil. Kaya ngelingake Gubuk kae kebak crita wayah wangi ganti jagat
Tetek sampean. Tak senggake kaya-kaya ngelingake mau sire arep kanca kabeh aja itu. Ra wis sok ndelok streaming ae. Heeh. Bagus Mbak Yan. Ah, Jan. Makasih Jan. Sing jahe pangeh gila-gila wis. Lah iya. Mau isih urung iso move on ngendangi ninggal katresnan mau. Oh iya. Ya nek karo kene ndak wau rak deleng kulino to. Dene grogi. Bener. Kalau aku kan wis kulino. Lah Mas. Kok muni wis kulino ki ya apa? Ya jenenge bendina aworan to. Bendina. Oh. Ya ben wayangan ngono lho maksud iki. Mangkane wayangan ora bendina kok muni bendina Ya ben apa? wayangan maksud iki. Mbak Via. Mbak Vi. Ya aja kepiye-kepiye ya, Mbak. Ya aja kepiye-piye ya, Mbak. Nggih mboten. Sing sabar ya, Mbak. Mbak Via. Mbak Via. Aku ki ngenteni jatahku nyanyi lho. Aja kepiye-kepiye ya, Mbak. Iki kan ditenan jatah iki. Anniversary. Mama Ra. Ayo selara nyanyi aku. Nah, selaret nyanyi. Kok sik to sing demung men ambekan sik. Oh iya. Saujutan sik. Ya nutut-nutut sik. Pak Ipunge wong sepuh usung-usung kok ya. Oskarosis. Kadal gurun. Wah, jan semena-mena. Iya. Piye Mas Limin? Aja wingi arep dijebloske aman delalae iso nututi kok. Kowe iki wis selamat kok malah dijebloske. Iya. Dasare iki mau sing ngendang pas podang kuning ya apik rasa kendangane. Kenal ora karo panjenengane? Kuwi suhune karawitan Pak dosen Pak Papang. Alhamdulillah. Ngendang iso enek otok-otok. Apa ya mau kok iso enek otok-otok barang. Apik tenan. Ayo, Mbak. Simbir, yo bir. Heeh. Kowe iki aja njaluk tintingan sing gender nguyuh. Lah iya malah jan. Sedetane sajrone ngerti. Saya marah. Aku kowe dadi Iki mau donge saka gedhe nyang cilik dhewe. Kok sing peking kok ora tanggap ki. Oh. 50 wae sesuk bayarane kuwi. Nek kira-kira le nabuh ora iso awur kancane ning titik 0 kono le nabuh. Ora ning kene. ning kono kae. Heeh. Ning tengah-tengah kono. Anggap apa ning alun-alun utara kono. Heeh. Sisan kono. Heeh. Jan wis. Matur nuwun. Nggih, matur nuwun. Matur nuwun. Yang sapa? Pak Dalak, Mas Dalak. Mas Bagong. Alah. Oh, Mas Bagong. Mas Gareng, Mas Petro. Mas Petro. Iya, Nduk Yanti. Heeh, Mbak Via. Janah Mbakne Alek karo Mbakne Ryoga lah janes. Kompak. Mangga-mangga kados kurang gatal jamur saged mantun namung diolesi sepisan ya. Menawi mboten mantun uang kembali 2 kali lipat. Kok apal ya kowe, Truk? Aku sok ngrungokke, aku sok melu wae. Angger ning pasar kembang ana ki sok ana sing tawa ngono kuwi kan. Ya. Jan wis. Digenderi Petruk kan rong bolong. Yo, Sebaya Truk. Ya. Kirim donga sik. Ya, kanggo para pepunden dalang muga kanggo almarhumah Mbak Yoga. Ya, supaya tetep tentrem nggone mapan ning alam kelanggengan. Heeh. Khususon kowe terus sing ayo aku. Heeh.
khususon Kanjeng Sunan Kalijaga, khususon Ki Sena Nugroho, khususon Ibu Yoga Purna Asmarawati, khususon para pepunden dalang saknuswantara Al-Fatihah. Amin. Kono uyon-uyon dhewe kae. Cahayane gumilang. Soroting mandang sumula wong madangi jroning pasareyan wong ngenane wadana remuramu kalingan ngangrangan sang Dyamana engko wis para nggenya sami gegojekan wonten madaning Raramba katemah sirna kang gara-gara bocah nanggenging mapan wonten ing kasatriyan Jodipati. Ing mriku sampun kemareng lenggah sangya para Pandodatan kantun sang Werkudara miwasan Jabang Tetuka. Dangu sang saring dangu genyang ngarantu pratani ingkang raka Ndwaraka temah wis pinanggya apa kang Denupadi. Tunjung pang torate Rem-mirem kembang popong ratepang saling